Wes, gak tangi. Golekne. Pak Mama ya. Mama wonge. Kalau lama aku dipani nanti dengan urat atau tak ada kerja. Kenani aku. Dia mak. Itu bangga. Nganu Pak, aku ape sambat Pak bolak-balik yo sambat Pak wis keadaane wis mepet Pak. Sukma ki wis embuh bocah kuwi aku wis ngregetno ae. Ngepine sama. Sukma ki yo dadi ngono ki lho Pak, bendahara nang sekolahane. Lah dek iki nyip anune dhuwit-dhuwit ngono kuwi ya. Lah dhuwit kuwi ilang. Paling karanganku ki wis dek nane cah kuwi ngilangno dhuwit. Wis ora kek piman kondo. Ya apa nang pae duwene kuwi aku anake. Duwene apa nang? tak kira ilangi sithik Pak. 10 juta iki. Ya terus duit nopo kula ngoten wis. Terus cobi tanglet pake. Kuwi iki dhuwit ki wis sak pengen dienggo acara. Sok Senin kuwi acarane. Lho ngono ki lho ora ngomong-ngomong kawe dik naning. Jere paling cah karanganku yo gak wani cah kuwi. Terus marai berdandan Pak. Ya napa meneh kula nggih. Kadang iki ngeten iki badhe ame sermono nggih. Mesti kada napa-napa. Sing sambat sinten meleh. Sertifikate tak lebokne bank lho piye Pak? Sermono yo gathuk apa ora sermono. Sal. Kula kengken adol sapi wau Pak. Anak sapi kan juga langsung payu. Sapi ki nek adol nek kesusu ki malah engko nyang-nyangane ngono kae. Dhuwit ki wis sesuk ki wis ndang anu Senin wis ndang dienggo. Senin ki wis mlebu. Yo arep iki kadane ngendi sing gampang kan mending. Nah, durene Madamis, durene sertifikat sakit Nek langsung lajenge kono niku cair. enten Pak. Nek BRI niku dangu prosesnya, tapi nek teng ngarepe Dimas niku kan enten bank to Pak. Nyukake sertifikat ngoten niku pamane sedin nggih pamane kan niki pun dinane apa setu minggu wis Senin angsal. Rentenir. Mboten rentenir. Mboten no. Yang rentenir niku kan biasane Bang, apa lek nak PKM, Bang, PKM, PKM. Bang PKM ketok ya. PKM. Nggih wong wingi Biasane niku lho. tanggane kula kan aku dicilai apa motor. Sesuk wis entuk lek tak ijoli dhuwit moh. Dhuwit sakmono kae kok nyilok kok 20 juta. Mboten kula silai. Sesuk isih entuk lho lek moh aku. Nek mangke nek nawa
kali kula nek menawa kenal mungkin ya. Nggih, pundi sing saged cepet ngono. Nggih nek mungkin nek anu kali kula mungkin Hmm. kula lebetke 10 ngoten paling iki sukane nek kali Senin ngoten kula sak. Yang main diajak nak ngomong. Aku yo piye nek bocah kok koyo ngono aku wis ngrugetno ya cah aku iki wis cara ngono ki wis nganu lho nang bocah sakmono gelem mergawe melok Mbak Endah ngono ki yo atiku wis seneng wis mbok tinggo tuku bensin dhewe tinggo tuku wedak dhewe ki enek ngono kok malah dhek iki Nek timbang Gladra. sertifikat suwe kan nanti opo Pak nek menawa ndi opo to opo. Itu gadah napa-napa nek gadah niku. Sing cepet ngoten ya Pak, maksudnya gurune kan biasanya ngoten. Itu saged anu. Gadah napa mboten gadah napa. Gadah ki namung kula nggih gadah lembu to niku. Jalan-jalan. Pak Sukma. Ini lembu. Betul. Lembu toy dadaan. Lah nak denane ngomong lo ya. Ora ngomong iki ngomong diajak lah terus kunci. Kayak Pak Mahfud. Nah, iya, kayak karek nangis ku lho piye lah nang tak sambati. Berarti enake kuwi anu ya menang bank apa-apa anake itu. Nah, sertifikat cepet sementing cepet. Paling kan sapi ya kan kadang yang murah. Nggih. Akhirnya rada dinding ngono nek entuk kok kono sedhiru kan. Nggih. Pak KTO. Mungkin ngangsuri gitu pulau nonton tentang ini sertifikat bulanan apa apa 6 bulan bisa. 6 bulan langsung dibayar iso. oh anu Pak Eko iki kan yo Terus iya. koyo panenan Panenan. Panen iya, Pak Eko iki ngerane nek mantan nilai aku nek kae nek jaman kae 10 juta aku silang gue bayar bank kuwi sing mbok karepe arifin kuwi. Mending utang kok wae tak tudono Pak Eko. Pak Eko ku utang aku nek kae buntu. Mbok kuwi bang opo nek ngarani aku iki. PKM Yo juga sing enak. mau opo nek. Aku gak tau iku. Kita PKM. Lah nek menawa gadah jalan-jalan bae mas-mas Mbak. Gadah celengan mas. Oh, itu gadah. Ada wiki yang tenang aja. Itu lima juga ya itu. Pulau lima ya. Memang dia nanti. Ora rosok paling nang sekolahan kuwi. Ora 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 mah ada rumah tuh kowe enggak dunung ngatur. Lah gerah mbak ya. Tak biro. Aku jaluk lah urut iki. Aku gak rodok ning nggo dhuwit semono kae gak ero aku. Lagi imang kondo. Ora ero aku gak ero kok ki mau yo lagi kondo. Ijek nang ngene Mbak Endah kono lho. Wong ki meng nek kondo aku kok HP kok apa kandi omong apa kondo apa wani omongan. Tak wani omongan. Ora rodok wong kuwi
jenenge nggawa dhuwit sekolahan nek angger anu nang sekolahan kon ana sing bayar dicatet ngono. Delek bo nanti. Apa ceblok apa piye? Wah, makku jajaranku nek anu ditakoki nang kono apa piye. Drah dulu lagi kan buke ya. Ya rasa jadi bendara, Mak. Delok duit ya aku. Tapi ngomong ku. Lina ke ngomong. Dulu yo kuwi. Berarti iki tak langsung saiki nek ngono buka ae dah. Iya, lah mak pisan. Pisan. Lah pripun Pak jenengan gadhahi niki Pak? Nah nggih, kadang ngene iki napa dibetos niki napa Jangkaan ini pripun man jangkaan. Jangkane iki 6 bulan ono, sing 4 bulan ya ono. Arek bayar mopo, aku ndek kae kira aku tak eko ngono lho. Lagi mbek Pak piye jenengan? Bayare piye? ya bayare ke 6 bulan pisan 6 bulan. Sing 6 wulan kuwi ya. Sing 6 Nek wulan. anu engko kan sapene iso di nganu Hmm. ngadeg ya Pak. Lah sak liyane sertifikat le Pak nopo jenengan gadah nopo ta nopo? Gadah napa nggih mboten gadah napa-napa madam. Gadah kena muni iki. Ya. Iya tak kenal. Apa tak mobil semua masih apa sih? Semua gitu. Mak ditakoki nang kono ae. Saben kono nang HP apa nganu mak. Ora direspon malah. Ngeten turne kan Sukma kan ngonten mak. Sukma kan iki mesti mbek cacah niku. Ndek wau kan nganu le ngonten le. Mesti nek ngonten kan gak patek pegang HP. Tak aku tak telepon Jessica iki. Sing niku lho. Nggih biasane nek anu niku Mbak Jess. Ini kartu Jessica. Untuk bayar 6 bulan. Mungkin urusan sepot mboten enten tanggungan mungkin nek ulanan nek ben bulan lha nek ben bulan niku nek anu malah keabotan mengke bayare pinten. Nggih malahan pikiran ngoten malahan. Nah, pripun Pak niku jenengan Pak Mu. Ya saged ngene niku. 6 bulan mboten napa-napa. Nggih. Pak Sukar itu Hmm. 6 bulan mau. Nggih, Nggih, nggih nggih. nek mboten nganu nggih disaki nggih nebus. Ngaten mawon. Lah pripun Sukma nggih mepet ngomong. Pengenane kok ngomong. Saya anggere teko iki langsung nang kamar, kok nang kamar. Enek opo cah iki kok gak ngomong kok. Gak ora nak ngilang duit. Sekolah. Yo wis tak bawa yo Pak yo. Ya anak iki Aku wis apa-apa iki dadi anak wedok karek sitok ora malah ngewangi, malah ngrepoti Pak terus. Kayak cilik sampe tekan tuwek. Pokoke sing tak repoti Pak terus. ya apa jane Anjir anu aku siji. iki kamu kayo liang. Mama, misale koyo ngono berarti ra tuh. Aku yo ora krungu apa.
Di kamu kayak kok hilang no. Sama. Kayak kok ngono. Yen pun nak ngaten Pak niki kula buta niki. Mbak. Kula buta mak niki. Nandi nandela keluaran dhewe. Aku gawe mendina kaya ngono kok. Mama. Nek belajar ngono. Wis menunggu. Menang kasanangen. Hilang ra rezekine, Mbak. Pun mboten. Lha nek ngono kae Mbak nek ada main ilang apa kecer apa piye. Kacur tuh kono pun jalan. Wis dingko janji caira mungkin tebus gitu. Mak ini setengah Tapi aku ora boleh mak lara dene. Aku punya mama ya kan. kata Iya, Mas, Mbak. Anu yang anu ya. Kan gitu, Mbak. Iya. Kalau enggak ngepeng Mbak, ya. Nah, kula nggih bakso janjan nih, Mbak. Waktu itu. Lah nggih, nek umpamane rondok-rondok sok wonten rondok ambekan wonten tangga-tanggane nggih ajeng bayaran Facebook nggih ajeng, YouTube nggih ajeng, tapi kan ijek suwe engko nek insyaallah ya nek anu tak silake dhisik ra apa-apa. Sementara iki ngene Pak dhisik kan ku seneng wis didadi gurune to, Mbak. Mungkin nek kula bayaran nggih mungkin kula silake riyen mboten apa. Oh, pokoke aku nggih nembe berdanten kon langsung kula nggih mboten saged ya. Niku dhuwit ke kantor mendung kula niku kok. Ngono wis, ya. Tak kowe ya, Mak. Betul kan barang. Kasih. Oh, kenapa? Tempat sana kan? Kalau Pak Edi tempat rokok, tempat rokok. Nggih, Aku tidak macam bola nggih. Kenane tiga ini kalau sembako Mas Dimas nih kalau Mak. Antara kata kula ngaten. Nggih kare iku saking pemirsa. Jadi kan nyuka-nyukake. Lah Mak, Mbak Mur apa jenenge ngopen anak yatim iya dadi kei aku ngoten nggih tak ngotenke terus lucu mriki niku. Pas dugi ngriki kula mboten enten. Nah, ngecul cilik tinggal buke bae sing ngopeni. Kalih cek Mbak kula. Lah nggih Joko kalih. kali rek Kula anak sekolah sing olahnya bae. Ya wis Mbak, rezekine nggih Mbak. Iya. Dia anak sitok putune ya wis coba urip ke kata. Ngoten nggih? Eh. Nggih. Nggih. Pun Mbak. Eh. Sekarang nggih. Ngoten nggih.